selamat datang. Malah lali ke orang gojek di kelas. Ya, 14 sekolah. Gorengan. Piro ta ki? Kembang ta. Ya. Sampai to. Nek opo kae? Ayo nyabrak kae. Gede wes. Geser meneh lah. Pokoke anggere sing ora gawa ora itu mangan. Oh, 35 kurang 3 menit. Lah iki trek iki wis mahar iki. Pak Maru golek kobokan enggak? Di taman ya ora dikeki kobokan. Mulakno kuwi. Parmi tak kon mangkat gak ge wudu wong aweh. Sing rawe iki ya sapa to? Kuwi ora ono meli rawe. Cepet. Nang bingung golek panganan. Ora rasa golek. Ora manggo ge paribasane nang kene yo ono gimbal siji yo bagi-bagi cukup kok. Wis tenan kok urung iki, Pak. Ora kudu. Kok sik kurang, Pak. Nah sini udah ngados ke masjid kok. Rumah sakit Temanggung, apa rumah sakit nganu? Nenggon ruang. Aku ya nyai nyonya Ambo ya. Kok ngerti? Aku ya nyai ingin padani. Kok tahu 04? Berarti mesti li. Kosong empat, nek rumah sakit buka jam piro? Kalau jam piro? Maksimal jam 7. Is 10 isu? Lamboyan 04. 401. 401. Berarti loro tenan to dia sih. Oh, tenan mah. Kalau tak triputih critane kan, Mbak. Nya. Ngantuk ngene to. Tak dongo ki rasa golen saya kaya anggar joget ngero ngene lah ya wis. Ngantuk ya. Sopo? Dilek yo sing selo tak dilek. As kok makan dulu. Aku lanjut langsung ngene to, langsung ngomong trawe. Kok rampung wong durung rampung kesusu di sini. Kancane durung rampung. Oh iya iya. Iki sapa? Kaya Prabowo ae di sini. Kancane durung rampung. Wis, posone rampung durung kok mangan. Iki kita posone terakhir tanggal piro? Tanggal 3. Tanggal pinten? Untuk bulan ini. Untuk bulan ini atau apa? Tanggal 3 tahun terakhir. Nek botone iki 3 sasi kas mundur. Nek posone sesuk. Posone ke bulan ini itu hanya 26 hari. Yang 4 hari boleh dilanjutkan bulan depan. Masalahnya Mbak Mi utang. Aku belum tahu utang botowi. Untuk bulan ini sehari resmi dari pemerintah itu tetap hari ini. Untuk bulan ini, hari ini posone. Terakhir. Terakhir. Boleh dilanjut bulan depan. Dilanjutkan bulan depan.
Itu timbangane guys yang gini kesek-kesek iki Pak iki kan. Mas Mukib. Oh ya. Tanggal 4 kuwi ya dhewe iki wis tak ya. Mbak, pancen. Oh, sama. Eh. Mbak, meluke to? Ora. Ora. Mbak Mukib wau setor gorengan karo apa iki? Lo ngerombong. Ngerombong. Ya, mangan lo kita robotin. Kita setek. Urur pora. Makan bakso. Aku. Kok Bali mana? Jaluk kancane. Eh? Jaluk kancane. Air karo nganu Mbak Yune sapa? Mbak Yune Mas Joko. Ki, kaya hajak ki. Iya. Sudah. Ora dandari bodho berarti. Ora bodho kuwi berarti ana. Kayane mentelir. Lumayan anak wis oleh salin. Upamane yo dundur tenan yo gelem ae telung sasi. Jurah iso salin. Jenenge Riwiwit. Lah ya bojone Ri. Mandhe ana bojone nyong nono. Aku, Pak. Ora bodine. Ora bodine. Dia nek sama sekolah cek bolos malah kok. Bojone iso salin. Ora bojone. Sing mareng gerus bodho. Nek bodho kuwi karepe aku bojoku ora usah sale dadi uto wae. Ha nebu sing sesasi to. Ha nek bojo iso saline lah. Bojone kira saline. Saline bojo meneh ngono. Saline bojo. Saline bojo takon karo Bu Nur. Saline bojo. Iki lho ayane nek katok gersulone iki bojo ora iso sale. Alek saline. Kira-kira nek saline, Pak. Wah ya. Iye, ana. Nek bodho kuwi aneh. Bandokar wadahe toples, unduk cacing wadahe toples. Burung tai kucing. Tai kucing. Toples. Mula wong paling gratis iki menungso. Monggo nek tai kucing karo unduk cacing enak sing palsu, pasti asli. Tong seng wis pangan, kurang duwe. Ampuh ya berarti ya. Kok saiki kanca gelem, Mak? Malah kaya step. Actionnya kaya step. Oh iya, petang kaya ini kok. Eh, pangan dewa ini turah apanya ke lo besinya orang doyan. Nah, ini baksonya siapa sih gak mau? Mambu obat, mambu besi sejak. Ini tomat. Sah. Apa, kaya ngunuh kok kon mangan. Orang-orang orang ngemek gitu, aku udah sih ngemek. Apa itu? Bakso. Ini marah pirono, ben kita. Warah, kan. Kira kena turah. Iyalah, stasiun itu ada permintaan dari KNPI.